Kepareng marak mangayun wonten ngarsanipun sang ya para tamu para ingkang kakung sarta putri asung sugata libur dumateng ngarsanipun sang ya para tamu para ingkang kakung sarta putri Mbak Ayu Uti AL Musik. We'll be right back.
Aji. Sugeng siang. Wilu sing siang wong ayu. Tak gatek-gatekno wong iki nek model kaya ngene iki. Nggih. Ayu. Thank you.
musik esmune aja juga sangen lah. Oh,
mampet yo rada. Yo yo wis sikat gigi urung. Wis sikat gigi urung. Walah lae lae. Nek padha wae untune. Nggih. Waalaikumsalam. Wis coba sik meneng aku tak nyanyi meneng sik. Matur sembah nuwun konco menika kula bobong asmun setunggal lagon sareng-sareng kadang-kadang HR musik wonten ucul radan. Yo. Ya, sone just ayo sur. Dadi gaya kene gone Pak Yono. Sugeng rawuh Pak Sutar ngubengi kutha saderse desa madesa mergo aku anggolek Oh,
setunggal melih biasane ping kalih. Oh ngaten Pak RT. Gantos napa mboten? Gantos nggih kenging mboten, Pak. Pak Yono digayengke di Jogeti dino minggu sing tak tunggu aku ngajak ning taman Sutar musik. Kelas wingi Pak nggih. Janjene kelas.
kang guneng kemawon. Sing sapuk podang guneng terus sing sapuk gubuk asmoro. Oh ngaten. Menika Nisa podang guneng lho. Apa liase? Podang guneng. Ya. Ya, liase. Nisa mau sing telu. Yeah.
setan sadrone ati. Apa?